guys, balik lagi di channel Putra Kuga. Jangan lupa like, comment, and subscribe guys ya. Di share kalau boleh ya. Kalau boleh, kalau bisa. Oke, lanjut guys. Iki tulis iki tunggu kanggo sira absahi ring kalbu eseme kang manis madu dasar ayu parasmu kang tanpa layu Mas sesyotaning ati ya mung liko kang sawiji langit bumi kang hanyut seni nalika ning ngucap janji ana lati ya mung siji sesyotaku memaniku mung Mas wong ayu panyuwunku muga Mas ora lali marang janji setiamu nanging kabeh kuwi muspra eling lamun pupuse tresno wis tak coba ngaleke sliramu nanging tak lali tan bisa lali iki tulis iki tunggu kanggo sira absahi ring kalbu eseme kang manis madu dasar ayu parasmu kang tanpa layu Mas sesyotaning ati ya mung liko kang sawiji langit bumi kang hanyut seni nalikane ngucap janji ana lati ya mung siji sesyotaku memaniku mung Mas wong ayu panyuwunku muga Mas ora lali marang janji setiamu nanging kabeh kuwi muspra eling lamun pupuse tresno wis tak coba ngaleke sliramu nanging lali tan bisa lali nanging tak lali tapi bisa lali. Oke, terima kasih.